lur kabeh, ketemu maneh nyang adicara masak sik lur. Segmen iki arep tak ajak gawe risol mayo sing enak bingit lho lur. Kepiye yo carane gawe? Simak terus masak sik lur nganti rampung yo lur. Bahan-bahan kanggo kulit risole ya iku kaping pisan siapke wadah. Lek wis lebokake terigu 500 gram, kanji alias tapioka 50 gram, endok 2 iji wae, bariku di mixer karo dikei banyu sithik kok sithik. Lek adonane wis nyampur, minyake iso uga diganti karo mentega yo. Sampai alus. Lek adonane wis kecampur kabeh, aja lali disaring sik supaya adonane alus gak ana brindil-brindile ya lho. Yen wis disaring, iso langsung dicetaki bunder-bunder nganggo teflon anti lengket ya lho. Saiki gawe adonan saose dhisik ya lur. Seko mayones karo saos sambel dicampur. Isiane risol ya iku sosis ayam, pisan endok sing digodhog, adonan saos saka campuran mayones lan saos sambel mau ya lho. Yen wis ditata nyang dhuwur kulit, lanjut digulung dilempit ya lur. Kabeh kulit diiseni sosis, endok lan saos mayo mau ya lur. Yen wis digulung lan dilempiti siji-siji nganti rampung. Yen wis digulung utawa dilempiti, celupke nyang adonan terigu sing dicampuri banyu. Banyune sithik ae ben teksture kentel. Yen wis diangkat, cemplungke maneh neng tepung roti, digulung-gulung nganti permukaane ketutup tepung roti utawa jenengi tepung panir. Adonane wis diwedhaki alias dicelupke tepung panir. Iso langsung digoreng ya lur. Carane siapke minyak uripke genine cilik wae. Enteni minyake panas,
Lek wis panas, risole bisa langsung digoreng ya lur. Tapi yen pengen dadi frozen food, kari simpen yang jero freezer sik ya lur. Bisa luwih tahan suwine. Panganan kekinian siji ngene iki bisa gawe ide dodolan utawa dipangan dhewe ya lur. Muga-muga video iki menginspirasi ya lur. Matur nuwun.